Hebat. Mbak sinten iki mau Mbak Silvi? Mbak Silvi, Mbak Nur. Mbak Nur. Lah sindene sampean sing sok nyuara lanang niku mboten derek ta, Mas? Inces loh, inces. Si sing nembe dadi manten. Oh. Sing putih ta niku. Mboten derek ta? Mboten derek. Walah. Nembe saya. Sae lho nika kon wiraswara. Nggih. Hebat. Niki nuwun sewu, Mas. Nggih. Niki mau lak pun tetembangan, enten sing sampun dangdut, enten sing manut kirang jangkep nek seragenan dereng medal. Oh, leres. Mumpung enten pengendange seragenan panjenenganipun Bapak Min. Niki. Nggih. Pengendang seragen cokek, tayub cokek seragen. Diaturi kendang asto kendang kok iso. Monggo Mas Min yek. Ayo Mbak Vivi juga Mbak Vivi diaturke sing seragenan, Mas Min. Karo Incas ya, Mbak Vivi karo Incas. Ya Ces. Alah. Satrio Wasis ini sing ngomong ora Mas Min Pier iki ya wis napa jalan. Pencetak pengrawit kok. Kandhani ya. Loh, jare modele pelatih. Ora, jadi di sapa. Loh, awakmu pelatih kerawitan jare. Pelatih lomba-lomba. Pelatih lomba jare. Apa lagune spesialis Cak Mondal terus diseragenke ya bisa. Anu no kirang no kan langsung dandut. Oh, kangene ati. Kangene ati mawon. Oke. Sedang lagi viral. Lagi viral niku. Enggak. Ayo Mbak Inces. Pelakane Mas Min iki wis ramon. Wah, tuh. Nan pokoke. 66 Ci. Piye to Dal? Bukane piye to Dal? Cacahe lho ora ono. Bukane bonang lho caca ora ono piye? Wis ra apa-apa kowe kesuwen kok. Aku